pengin miterang lawan kowe kabeh prajurit sing mbok irit awet prajurit tameng tombak pedang panah lan turungku apa sekirane wis ora ana sing nujiwani siji wae salut yen pancen satata dina iki nganti kok tak klumpukke ana ing tenging alun-alun Panarukan merga pepundhenmu Kang Mas Adipati Tunggul Wulu kain duweni gegayuhan pengen balik ke kajayan ono ing kraton Mojopahit kamangka dina iki under pemerintahan ana ing Kasultanan Bintoro Demak mula kuwi senajan to Penarukan mung kadipaten cilik nanging lamun gembleng tekadmu golong gelek atimu tekadmu manunggal dadi siji gampang anggone mrubuhke ana ing Kasultanan Bintoro Demak mula kuwi ora ana sing tak pidaya budalke prajurit-prajurit saka Kadipaten Penarukan mung kejaba kuwi maju ning pangarepan sak jangkah yen wis pancen satata ruangmu ayo dina iki uga budalke tumuju ana ing Kasultanan Bintoro Demak para tamtama nggih syaga karya ngestu sanjata lumaksana magita-gita tajo labuhono Kadipaten Penarukan nganti pencate wong sing kemasan mula kuwi ayo gembleng tekadmu tumuju ana ing Demak Bintoro tanyo menawa ora ulap mripatku iki perangane punggawaning praja saka Kasultanan Demak Bintoro Robo Semi ora kleru apa sing dadi pangandhamu pancen aku temenggung Robo Semi apa kowe lali kelawan aku yen ora kleru punggawe saka panyandroku Joko Warono ora kleru kadange Yayi Dipati Tunggul Wulu ora kleru yo iki Kang aran Warono kadang Hadipati ana Penarukan saiki dadi tandha pitakon saka sajroning batin perkara apa Robo Semi sliramu temeka ana ing tapel wates Bintoro Demak iki mung juguk sawange apa mung sagelaring prajurit ana ing Penarukan yen kowe durung ngerti lan durung kono bakal tak nakke oleh papan kene ya apa mulo bukane nganti aku ngirit perangane prajurit Penarukan tumuju tepis iringin Demak Bintoro yen to dina iki Kang Mas Hadipati Tunggul Wulu penging mandiling pribadi mengkang pranatan saka Demak Bintoro Prabu Semi Joko Warono
Ora apa-apa. Kuwi mung hak pribadi, mung atine kadangmu. Iya, Panarukan isih handhan ana ing Bintara Demak. ora kleru. Yen kene tak ndake, yen kena tak elingke, aja nganti kok bacutke. Apa sebabe? Mergo panarukan pirangane prajurit ora nggondo sepira lawan Bintara Demak. Yen kok tak umpamake gebasaning duren Musa Timun. Timun katindih duren bakal ajur. Ewadene duren katindih timun ya padha ae pecah. Robo Semi. Aja sok demen gedhekke atining pribadi. Ya. Sak temah nyilikke atine musuh. Senajan to penarukan ke mung negara cilik, nanging aku duweni kapitayan lamun to kabeh prajurit-prajurit penarukan iki gembleng TKT manunggal dadi siji. Senajan to Demak Bintara negara sing gedhe, gampang anggonku mijet kowe nganti balak brubuh. Jaka Warana, Nggih. yen kena tak ndake sepisan maneh, aja nganti kok bacutke nggonmu gawe rusuh. Ora usah kakek ngomong tentok. Bacutke.
Apa? Kaya das nyambi. Ngawur. Ye, iki Mustaka lho, Mas. Mustaka apa? Mandi sing ngene. Oh, Mustaka rapai-pai rabi kowe, Mas. Sing ngomong sapa? Aku Sedina ping 4. apa iku? Abi. Ya, ngomong sak karo. Karo wong. Karo wong. Iya. Ora gelem. Karo sapa? Kowe berarti gak uang. Terima kalian pedus. Leset lah ya rupanya kok. Sambut terasi ya.
blas. Bisa ngamuk ora. Keren. Apa? Alah, apaan tuh? Ah. Iya. Tangan jalus. Ngawur lagi lulus sekolah. Mualat, mualat. Ngomong. Suwe ngebani mobil dalan. Suwe orang berani suwe iki. Ayo. Ayo. Tiu. Nah, ini kata ya. Ayo video. Ayo, hei musuhnya kabur. Musuhnya melayu. Tidak bilang bes. Ayo, tidak. Ayo, Pak. Beras sama pacar aku. Lo kok iso ini? Aku mau pacar musuhnya. Yo. Beras. Terus. Kata ini bodoh murah. Iya, apa yang ngono? Terima kasih. Berbanyak loh. Gak atasannya. Hei, cengnyar. Weh. Mati. Siap. Yo, siap. Tekan lo. Ayo. Rasanya muntuk-muntuk, Pak. Cek dur ya. Berat,
dibuat kusoi. Kami, oh dragon bola persiapan deh. Wah, ada. Maju kalah, kacau kalah mau dulu. Urung kanggo iki. Urung kanggo piye? Amoh. Ayo siap ya. Bolos.
wis wedi karo kowe ora nanging aku kowe papan kang rumbel. Aku langsung koyo bisa nyanyi ndas mune papan. Langsung gua jane mon. Ayo pelan-pelan. Apa juga semene? Angin perang. Oh ya, ojo mlayu. Karena aku mau geger mereka sultan di mata batoke. Mau batoke? Yo, mati sultan. Mati owe. Cukup. Sawah taufan. Maju. Ojo nganggo atau sing bal ngandel kulit. Sing kok kanggo duwe haji jo kawijayan cakno lho ban. Marah ya. Yo. Apa ini kancane awake dhewe. Apa? Sumplah. Kedul bondo wani, ha? Yo. Nek ora eling tak eling ke. Eleng piye? Kanca wis padha mati. Nanging kowe sawijine paman kene wae. Baik kamu orang kuemu, Najam kau kaijenan. Kancare aku wis padha bosah base. Pitu babatan paji. Nanging aku isih kejejer ing pengarepan. Bagus. Tembungmu sing tak enteni. Nanging ora wong Demak Bintara sing haji jo kawijaya. Yo, Meleo mripatmu. Ini ora. Jogetan ning pengarepanku. Rumang samu aku wedi kalon kowe. Tak ajeni kewanenanmu. Yo, Maju sajalah kembang dadi batang kowe. maju yen pekat tampani aji saya.
Larane ra umum kuburku panas kuburku panas panas Aduh, aku dibodoh ini. Aduh. Aduh, kayak sebelah aku. Aduh, tolong ya tolong. Wajahku culi. Aku tak bebas. Aduh, aku sesekali. Aku jatuh dari sumur. Sumur. Siapa? Jangan aku goyang dong. Goyang lucu deh. Lucu ngarang gue, maksudnya gue lucu. Cili. Rajan ini lu setan dong. Mana sini mana? Kawan, aku nungguin naik dong. Udah lu kiri aku tuh gondol pelayu. Ayo medeni wong-wong. Gue tolong kecam. Gue dewe njaluk tolong. Aja mana cam. Usus gue pedot ambil cam. Ada cam. Iya. Gue yang membalas dendam. Wes kaya koyang tenan ta orang jam. Ngawur. Ya kaya. Ya iya mata nuwun jam rek koyang tenan ya. Hayang rasa miber aku jam. Jam. Setan menurut ame. Jangan jam. Jam. Tidak kata kak. Ya. Ini jam. Ini apa? Aku mangan bayi. Mangan sandang dong ya.
serem iki, Cak. Aja nenek. Cak, semene ae, Cak. Johnny, ojo nang kono iki rak jelek John. Iya. Malah bisa apa? Udah bagus. Gini. Malah ngacak bro. Semua aku bener ayu. Siji, loro, telu, iya, lungguh. Balik.